mawon lho Bapak kabeh. Lho kabeh. Ketemu mboten, Pak. Iya nek mau sak keke gon nenek-nenek iki. Lah nek ngora do ketok. Mosok kok kurene suarane ning wujute. Wujute ya kaya ngono kuwi lho. Lah iki wicara kaya lewe ning jero. Apa kae jedeng kae gedhendase. Matur le, Pak. Yeah.
brek. Bocah lesu. Halo dendit, dendit. Dangdut, dangdut, Lagi coba selaman sih, mau selaman kok. Ini tidak berlagi. Wah, terus dalangnya menurau selaman. Eh, ibun. Ya ampun. Ini tempe mau tangan ini. Tangan pak, tangan tangan. Cui ini ya, cui. Wena blangkone wena nangis lho, nangis. Wena. Wah, nak. Kanca-kanca kita ya mateni aku. Wis rasa mbok ngene iki sebab aku tak mati jiwi. Oh. Tak njenengan iki kok kenik mulai lho. Ganti yo iki lho. Sopo regane? Halo. Mateni. Kudu kene gayor kok ora gitu. Aku kok salami rek util-util tangane nek kri kabeh. Kri sampe tekan jero iki lho. Lah jenenge bayange sing boten-boten. Penting kro dimomo presiden boten. Jare dan jauh iki. Iya, karo penonton. Iki cendalu sedaya warga masyarakat Tanjung Gunung. Oke, Tanjung Rejo. Kelingan gendeng Tanjung Gunung nggih, Tanjung Rejo sedaya. Mugi tansah pinarengan sehat nggih Bapak Ibu nggih. Lancar rejekinipun. Berkah lan barokah. Keluarganipun nggih ayem tentrem, sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi Gusti ngijabahi biasane iki akan ndongake wong liya iki insyaallah dipun ijabah Gusti. Nek kok ndonga ki ambak sak modare ra dijabah. Akur pengen siji modot e ora modot-modot. Nek disyukuri lan kowe disyukuri ya. Kakon jate Gusti Allah kowe memang kudu digawe ngono. Nggih, kowe ngono pengen diodot ya kena jane. Ning pejuang goyokmu. Jane nggih sabar ning kula malah kalau penak ngenten iki kok. Iya. Kati bang gede dhuwur. Lu penak cendhek ngenten iki. Terima-terimakno ya. Nggih, kula terima-terimake. Iya. Kan aku gede dhuwur iku aku berayan sidang iki wegah aku. Lapor ngono. Wah, nek ku pede sik, marat pikir keri, elek pikir keri. Iya, iya. Aman aku gede yo ganteng lho ngalahke dalange lho. Dino saya njabrake ya ning ya. Ya alhamdulillah, Mak Mardi. Sambuk lengan tangan lo sampai lo. Aku terkena supaya nak bangat cak pisang kok wes 90 tahun ni om. Lebih dikir. Pak Masuti. Pak Masuti. Ya. Hati-hati lo ya. Tapi pun. Nekok ilak orang bener bun. Pun. Nekok ilak orang bener bun. Bun. Walaupun terkiri. Bun. Nek ilat kleru, kumpul ngoten. Iya, disodakoke napa di parke sinten? Eh sak karepmu bapane sapa? Nek disodakoke to. Ayo, mosok nyedak kaya kowe kaya ngono kuwi ya maneman kok. Dek kok maneman iku lho mulane jenengan ra ngge. Gumune kowe kuwi jak. Gumune napa? Kowe iki kaya ngono ya ora kok ngenyek ora ya? Nggih. Ning maksudnya ya kowe kaya ngono kuwi ya? Nggih, nggih. Bojomu kok iso gedhe dhuwur kaya ayu gumun ta. Kira-kira dukung ke orang, aku sing tak bayang ke lah, garap ke piye alam mau lanang ya, mau kalam aku atasnya aku mau dikongkono ya gak bisa toh dikong belangkot, piye akali dicudek ngomik ya bisa gak bucur rapat ya, mesti pasir tak cudek tak cudek
Biyen iki sowan wonten Tlatah Tanjungrejo. Tanjungrejo alhamdulillah. Jan piyai ning grapiah parkir atuh banget niki wau. Parkir atuh ngadoh. Nek Pak RW digendong mboten sah Pak. Malah mlaku njangkae wombone ra mangku ditinggal. Wong anak ibu-ibu paget ing asu liwat. Ora ati lho. Aku ya gumun kok. Gumun apa? Nang wong ora dibokong lho. Iku biasane wong dibokong. Iki bokong kok maksane napa lho? Ora ketok ra genah. Oh ya wis mau kok ra ketok terus lho. Heeh. Iki bokong. Ya. Iki sikil. Sikil. Iki tangan. Heeh. Rumahmu napa pedal iki? Sikil iki. Sikil wong kok sikil napa iku lho. Bapake gak pikirku iki wong remotan. Jadi dites iso juget ngene mana kok uang. Nek padha titahe Gusti, lho nggih manungsa. Iya. Mau jenenge manungsa iki sak derma nglakoni, tapi ora disyukuri mawon. Iya, syukur. Lho kudu kok trima-trimake. Lah ngene iku kada trima tenan, ora trima arep kepiye wis tahanan ngene lho. Iya. Iso protes karo sapa? Engko iso protes kon bali meneh malah repot to. Iya. Darane peteng gedhet karo. Nah, kalau jenengan terus lerak sing dalane yo mesti dicet lakon sinten. Lah kok lain nek dalane peteng dedet mboten ngerti nek. Dadi liwat pundi mboten ngertos lho. Kulo lair niku liwate pundi mboten ngertos. Dadi kira rasane apa-apa ya? Mboten. Wong ning jaba nek. Nggih, ngertos ta ten jaba wonten kok. Balane piye? Nalek tenan lho. Balane apa dene? Balane dalane pundi nek. Iku yo dalan. Sejong nanti ni lo. Iya. Jadi acaranya nama ni? Bersih desa. Oh bersih du. Desa ni. Bersih desa. Bersih desa. Jadi sakulan sakit. Desa Tanjung Rejo. Ya, sakit Tanjung Rejo. Alhamdulillah, mubis doyo tak sak buyuk rukun. Amin, amin, amin. Ikan belo mana? Mereka ajeng pilihan pilpres Februari. Ya. Mereka sedaya warga mugi kados ngaten dalu punika guyub rukun beda pendapat nggih ampun pegat kalih monggo amin nah, beda coblosan nggih aja nganti pasulayan ya sing dadi sapa awake dhewe berbeda-beda tapi satu juga dangke presidene sapa awake dhewe padha wae sing gaene maju ya tetep macul sing gaene tantur nggih tantur sing dadi PNS ya tetep dadi PNS. Iya. Nah, ya ora tambah ora kelong ya lagi. Iya. Oh sing dadi ana ide petentengan kados napa? Awake dhewe iku uripe kalih tangga teparo. Wah. Terus sing penting nomor siji guyub rukun. Nah, niku guyub rukun iki kados dalu punika yen ra rukun ra bakalan kelakon wayangan. Ya pancen ngono. Iki miyuran sak kelurahan. Iki so wayangan. Ya. Kon dhuwur ora ana anggarane to iki, Pak? Hah? Lah sik dhuwur boten ana anggaran. Ora ana. Lah nggih, wargane kan guyub rukun. Iya. Niki perlu dicontoh. Jenengan nggih wargo mriki to? Iya, Pak. Berarti pisan boten bayaran ngulun niku. Ya tenaga iki to, Cek. Ya boten nopo. Lah ngene iki sing tak wek tak golek-goleke kowe lho, Cek. Oke, matur lho, Pak. Matur lho, Pak. Matur lho. Nggih, matur lho, Pak. Matur lho. Berarti ini kabeh kula niki. Kowe iki upama ora larang bener tak jak lho. Sing ngomong larang niku sinten lho jenengan niku lho. Kula ngomong STW kok larang niku lho. Sak pawehe lho. Sing larang niku mboten kula. Apa? Operasionale. Nah, dok kono dagene sing go sopir. Bensin nang ngitung ki ambak pinten. Guru mampir. Bensin-bensin kok ngitung kancane. Nyoper dhewe. Ayo putune nyoper dhewe utawa mlaku kuwi murah. Yen kula nyoper ki ambak niku ora wong mesake koncone. Kowe ora wong do girak-girak kok dikira motor mlaku dhewe. Lho, jenengan kok boten mikire mriku. Oh, lah timbang nyoper kayak kaya motor mlaku mobil mlaku dhewe aku mlaku wae saka Boyolali teko kene. Wayah. Mlaku ke mriku duki mriki. Bubar wayangan ngoten. Terus kok kenapa? Kan sajen, dadi sajen. Coba ta. Coba napa? Iki tak duwetke karo bintang, bintang sindene kene. Sinten? Bintang sindene sinten? Lala. Oh, tinggi-tinggi nih, Pak.
Halo Lala, ini Dipsi. Dari tabis dulu. Ayo sepotin, sepotin mas. Susi kok gemes ngono kok karo sampean iki. Tenang ya Allah, cara aku ki dadi bojomu ngono kira-kira anak ibu. Ya bae dhewe lho. Cici-cici. Untung ae, untung ae kan dadi bojomu. Pangane ki tenangan dadi bojomu. Kok ketemune kok saiki ngono ya. Wis aku malah remuk nek aku dadi bojomu kowe. Piye untunge kok piye biasa nang ngono. Pangane ki dadi bojomu lho. Iya nek Umpamane kowe dadi bojoku, aku sing rekoso. Iya, Mas. Ora urung nyepak ya goyogo. Ora to. Ora kepiye jenengan anakku ngene kok. Lah sampeyan kok sampe ngomong sampe ora bagus. Eh, yo padalan mau ngomong elek kok. Lah Pak Dhan madhepe rono. Terus sampe ngomong Pak Dhan kira. Gak aku tak ngomong potong aja. Ya Allah. Terus kok gak jejer karo sampean ya sehat, Mas. Amin. Saya ora saking boyo lali nggih. Mboten Karanganyar. Oh Karanganyar. Nggih. Jam 7. Jam 7 Mbak mau. Oh ala jam 7. Dipun derene kali sinten to? Kali niki, kali niki. Kali niki. Alhamdulillah. Saking iki kok bubuk ning omah senengane kurang ngendi-ngendi. Bubuk kepiye ae niki ra bubuk. Cili dolen malam Minggu. Terus ngajake liburan. Iya. Loh, bojomu kada nono cetingi. Terima kasih diucapkan buat Pak Kepala Desa ugi warga masyarakat mriki. Kita doakan semoga desa mriki tansah rukun warga masyarakat itu. Amin, amin. Rezekine akeh. Amin. Berkuwayangan terus udan. Amin ya Allah. Ini kan
ya kuwi Mas. Amin amin kok Gusti ngijabahi. Kaluran gegian anggenipun ngomong wae masyarakat ibu. Masyarakat iki. Lah jalan jalan. Jago muga dados desa ingkang dadatun tolibatun warapun gofur. Wah, yo artine. Kan setia ini sampai ya, teman. Sing aja aku jenenge kan sampai. Jago muga dadi desa sing apik sing becik. Musuhmu kuwi gaglak limpahmu kowe. Oh. Wani karo aku. Cecek jengelmu. Lah malah ngene aku. Kowe cecek buta ngene aku lho. Aku kan yo karo gelenyak riyu ngono ta. Kowe engko tak balange yo. Ah, sik nek rene nang ati aku. Kanjane. Wani yo. Tak ledeni apamu. Bayang ayo, Ribon. Buta ki sakmene. Nggih. Lah butamu sepira? Di semanten iki. Di semanten iki butane. Pas kok masuk ke ibu korene iki, Bu. Ibu, ya. Lah ibu kaya ana kok buta. Wah, lah kok pas pantes tenan. Mosok dibusuke buta. Rumangsa ku enak. Sayang ngajak, sayang kan. Aku sayang liyane, Cak. Lumayan. Ayo tak done. Syukur kobong. Kok
Untuk uruke. Mosok jenengan metu uruke ngeten iki. Untuk ngopo? Alang-alang Pak aku dicone, Pak. Gumpak ana apa? Alang. Wah, ngangkat iki koyo ngawengke kire. Luar biasa kok ya. Biasa di luar. Kebetulan sambil ganteng. Tak nopo. Kowe lek cedek-cedek ngaduk lho. Ngaduk nopo? Ya mesti. Malah boten santai. Urut kok. Boten ngaduk. Aku kok wedi to. Lah sampeyan nek noleh ngono pas kabur panten aku dadi ibu kota, aku dadi wedi. Wong iki kabupaten ibu kota. Mas, maksudnya penjalan kok gede duwur kaya ngono to, Mas. Matur nuwun fitnah pun ya. Oh, iya kaya. Lagi rata bayi sedih lah wis kaya ngono. Dhe bali mbok menikah. Mereka wonten pamundutan. Napa mboten? Napa pamundutan? Iya pamundutan, monggo. Ketemu karo bocah sing bagus. Heeh. Bagus e. Iki coba digawe podhang kuning. Podhang kuning anggo piye? Pak permanukan. Kejang manukmu duduh aku mah. Ampun aku apa podhang kok. Lha apa? Mpret to. Ya, iki jajak gandrungan aku anggapen aku ki bojomu sak pantaranmu ngene ngono. Anggapan aku ki. Nadyan wujud emong kene yo. Iya. Sing tak ngene iku ditocok. Dhuwur ce. Sak itu kula. Nah, ngene kan iso tebak. Iso ngerti lambene karo irunge. Ngono ora ketok berai kok kok. Aku dadi bojomu bengi ngono, sampean tak tutupi. Ayo Mil. Ayo Mil. Ya, Mas. Nadyan wujud emong peksi. Seneng kok ora lunjak-lunjak. Lho nyumpung ta, kok seneng terus kudu lunjak-lunjak. Agawe taline bronto. Alus manis tur merati. Nek yo duwe ilat. Ketok yo mboten gagah kali, Pak. Ora percaya aku. Kene meneh to. Eh, buka ilat kuwo trabang. Maju kene sabang mboten ana. Sayang rodok maju kene ngene. Kok yo manuk
lo sampai lagi. Aku ramano. Nanya aku apa mano tu jenengmu? Aku ramano di rombok wong kene di rombok aku. Aku beda wilayah dhewe lho. Iki do pono rombok kabeh. Golek si Pojang jenna. Nyanding bisa jadi Hello?
Ingkang doyong niku lenggah wonten. Dinten sami rawuh nggih Mbak Lala. Nggih sami rawuh, Mbak Pur niku mboten peri. Ugi mboten katalumpen, pangapunten kula kunjuk dumateng nggih menika saking Kecamatan Badekan ugi sami rawuh. Sami rawuh sami nggih. Nggih sami sami Bapak. Nggih. Bapak Samad, nggih. Bapak Samad saking Kecamatan Badekan ugi nggih wedal menika. Pak Camat Budi Nenggani, Pak Camat Budi Pak Camat pun Tanjung Rejo. Pak Camat Tanjung Rejo, Pak Camat Kelawau Rawun, Rawun pun Budi. Mereka matur suwun keamananipun saking Kapolsek saking Dan Ramil Budi Sami Nenggani Kaulah. Budi Sedoyo para sepuh sepuh kula Tanjung Rejo, para masyarakat sedoyo ugi para panitia sedayanipun matur suwun. Tamu-tamu agung saking Mbok Bilih perangkat Mbak Lala ugi boten katalumpen nggih menika pangabekti kula matur suwun dumateng nggih menika saking sedherek kula kru Semat Geng. Saking Genggong. Napa Semat Geng? Napa niku grup apa niku? Sinoman. Oh, Sinoman. Saking Genggong. Oh. Semat Sinoman pemuda Genggong. Genggong. Oh, tak kira ki semanten opo? Opo ya Mas? Opo anu geng HP? Semanten. Matur nuwun kene. Nggih, nggih. Kowe coba lu dorong sik lho. Kowe ngono kaya dorong lho. Acak. Oh, nek Mas lanjut iki kok. Cek lungguh enteng lho niku. Matur karo lungguh pacel. Lah kowe nek ngantek lungguh malah pake toksisan. Lah iya. Matur nuwun. Iku mau gendhingipun kodak kuning. Iki mau kodak kuning. Iki mau kowe nggawa napa? Baju sarung apa ora? Mboten no. Ora, mboten no. Halo Mas iki. Jumenang sinten iki? Mas untuk sampean ora nggo sale iki tak siapi aku mau sing ngomong wis gawani sampean lho Mas. Oh, saline kowe. Kurang dadi bojomu kurang iki. Saline kowe. Oh, saline kowe. Opo Mbak Lala? Aku lo kalau sambune ramon lah saling kau ya repot. Gege, mungkin mawon. Terus. Gege. Coba, ini si cici bolong cici. Coba dituli Mbak Lala. Barina. Dituli Mbak Lala. Barina. Oh, Barina. Mungkin. Cepat, datos. Yo, atur atur balang Barina. Go. Mami, mami. Juga nak vitamin loro cek putih aku masuk vitamin masuk cek posisi ini tak putih putih tak lagi ada ketua
Mboten ketawa sinten pun niki. Amit-amit jatah bae sesene banyak kene muga-muga sinten kiraruh tenan. Ate kedeni kene kene dadak banyak. Ya ampun. Monggo, satu, dua, teng Mas Uca. Aku banter-banter. Aku banter-banter. Aku banter-banter. Nanggi, jenengah ke mboten. Masa aneh lah, mungkin nanti jungkel. Rasa rangkulan, mbak. Rangkulan jenengah benak. Aku sih semaput. Woi sobat, tak senengnya aku kena konoan lo. Konoan apa toh? Jadi mau konoan. Pak Jim buatan bareng ngerten lo. Aku piye? Aku tuh piye? Lagi Pak Jim, ada hati macin. Ya, ya Allah. Kini tengah. Kok aku geli tuh? Balik aku geli. Pancuran kaget sedang. Nah. Pancurannya awakmu. Loh. Ganti pancurannya. Pancurannya kok cukup nyimen toh. Ini kok jangan lagi pancuran. Tapi ya. Ini saya salah mesti di sedangnya. Dan apa? Nggak tahu dikurat. Lumutan tadi pancurannya cilik. Ini ngerbok mama toh Pak De. Nggak kalau pancuran. Ya. Ini. Ini cak. Ya maklum. Sinjan segitul kira urung tahu urung pernah. Rabi dadi ra Jawa pancuran ki apa ra mung. Oh dereng rabi. Lha isih sekolah apa? Oh ora rabi to, Pak. Dereng. Isih sekolah. Isih. Wonten Ponorogo mriki. SMP sampean? Kuliah. Oh kuliah. Nggih. Nggih. Sing penting iki kuliah sing sinau mriki. Nggih, Pak De. Sing dene iki nomor loro ae. Nggih, Pak De. Nggih. Biasane pesindhen penyanyi laris, kuwi jur meteng sing. Lagu, pas sing cocok. Pikir kok perkara pancuran ku mah. Mboten, lagu sing pas. Lagu kok. Mariadi. Tak kira Maria jebul Mariadi. Nek apa yo? Nek apa? Wedhus kenter. Wedhus kenter. Yo wedhus ora sampeyan kok aku kok. Ya pangapa menterone ning aku iki. Lah kan kula nyontone kemut, kelingan ngoten lho. Wedhus kentir mboten. Wedhus kentir. Wedhus kentir. Ya menika pripun kabeh dalan? Nggih, kula wonten panyunan kabeh dicelok padhe. Oh, enten sing luwih pas iki. Ha. Netes banyune kendi Maria ditak fotokopi. Modele kaya asli bedane emprite mini. Aduh. Oh, tak kira ngomongnya kok rong mudeng. Pripun ngene iki emprit mini ora kok rong mudeng. Mboten, lha sak iki emprit kaya mini lho. Ya mini. Lah nggih. Emprit kan kecil. Jadi kaya emprit. Kuwi sik adine emprit kok. Nah, kuci. Mboten ancur dalem lho. Hah? Mboten ancur dalem lho. Lagi mau antar garam ya? Apa? Apa? Mana cerita orang mau mampu kok? Apa?
kacau galang. Apa kan apa kayak gimana? Gimana ini kayak kacau galang? Alah, ini kayak asli ini maksudnya kayak gaya-gaya. Bukan aku ya, ini jenis Bukan aku ya, ini termasuk kayak kue kue manume. Ya sebelah, pokoknya sebelah. Jadi ini kok, wonten pamundutan. Apa, itu mau? Pamundut? Ini tidak tak terus Jarak jaranan. Wah pas ini mas untuk yang jaran. Mak jaran ini gede kok. Tapi sekedar mas Farel Farel saat ini mendak kok. Mendak orang yang jadi pada-pada ya. Beto benten nih ku. Benten tapi lo Farel melolot pantat. Wonten pangundian kucing dalu mas dalang kula nyuwun dinding setunggal bagus ngagini kapan kali bajing loncat nyuwun saking nggih menika pandemen budaya ringgit ugi ugi purwa warga besar SPBU Karanglo betul nggih saking Mas Sismadi sangkanca nggih matur nuwun dipun sekecaken rawuhipun nggih Sumber Sami buat kenalin yang menikah saking pandemen budaya langkulit Mas Dewa Karanglo Kidul Matur Suwun Basalam Yun Sino Pardoko Nasino Nyamat Ugi Taman Juruk nggih Matur Bing Manun dipun Gani monggo sampun niki ninggal katresnan ninggal katresnan barat jaranan monggo senengan keluarga geng Sabto Tirto Sabto Argo Argo Yeah.
Kopral sampun ku mau, gulung kuming ku mau. Nggih. Kethek kaya kethek ta. Kok rewondo iki, Gun? Heeh. Aja lu suka kaya lho ya. Nggih, boten napa-napa. Wis kaya kok. Oh, nggih kok isih kaya ora masalah. Kaya iki berarti ora. Kaya kethek siti ora dadi ora katimbang kaya wong penak kaya kethek. Lah kok kaya kok. Kaya kethek kan urung mesti kethek. Nggih, lha kaya wong. Urung mesti kan wong. Ngono. Oh, iya iya. Padahal, jenengan kok mlebu kethek napa ngertos kethek jenengan? Ora. Lah kok mlebu kethek jenengan iku? Oh iya tau roh aku. Lah nggih. Kados napa, Pak? Ciri-cirine kados napa? Ciri-cirine? Nggih. Nek kados pianten kan biasanya gede dhuwur, irunge mancung, pesek. Nek kethek niku wau kados napa? Ono bedane kethek karo wong. Oh, enten to. Iki napa? Nek kethek iki buture ana mburi. Nek wong kudu tenang arep sik kok emang wong duwe buntut ta Mas lho bocah kira rup kok ucek yo ora mesti kae enten yo ora mesti wong iki lah wong wedok mosok nek buntute lho Pak dalem berarti goreng e lho eh Pak jenenge aku ngomong kethek kethek iku kewan sing paling ngayal dhewe lho kok ngayal kethek iku paling ngayal dhewe kok ngayal iki piye lho ngayal lho lho ngayal lho. Eh, berarti jenengan menyamakan Pak Dalang niku ora, aku lur ngandake kethek kuwi kewan sing paling ngayal dhewe. Nggih. Kok percados? Lah iya, nggih. Pak Dalang percados mboten? Lho, sikile ucuk ekar. Ekar. Lapangan niku lho Tanjung Priok. Cara ngejo, wong kula berniat baik untuk
nyukani mik lho malah jenengan sembur. Sing mik ngono kae to. Nggih. Ya beda kok dengan ora gigis saiki gigis lho. Aku kan ya mak. Eh, kepundhut. Iki tak koyone warangono luar biasa teh. Sinten? Ayo. Kok warangono kok kamu bisu banget maksudku mantap. Oh. Sinten? Kita panggil. Oh, sinten kita? Kutil. Sinten? Dian Asmara. Iya. Dian Asmara. Moga. Kali Mas Putut. Kali Putia. Berujung dalu Mas Putut. Kendalu Mbak Kako. Nggih, ya nak kene. Mbak Kako kene. Kendalu. Kene, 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 kene. Lah kok dimoreti? Marga apa meneh? Ajak horor iki. Ajak horor iki. Ajak horor iki. Dimoreti niku lho. Kok iso dimoreti iki niku lho. Moreti apa? Niku. Iki maksude kuwi ngene lho, Dad. Kok dimoreti ndas padha ndas ngono. Sing sitok ndasmu, sing sitok ndase kuwi. Sing kuwi, kuwi sing mik. Matur nuwun apa? Pak, apa ngomong ndasmu dhewe to? Pak, Pak. Dek lho niku Dek. Niku to niku. Oh Pak ngene. Piye piye? Kulo didamel adek ngeten iki mari. Ya ampun. Saiki ngono ya jenenge iki. Jenenge anake dalange lho. Jenenge ponakane ngeten ponakan. Ponakan. Ponakan panak. Ponakan ngeten ngoten. Lah niki ponakan ngeten mriku anak. Oh, Kang mopo ngiko nggih seret-seretan ngono kok. Lho mesti ngono. Dadak dolan. Iya iya. Kedasarannya tadi gede dhuwur ya roso Mas Arek. Nggih, Mas Arek gede dhuwur. Nggih, ades Mas Uncek. Nggih, padha. Mas Arek nang anu Pak Mas Dita anu. Oh, iya. Coba, monggo. Tanggapne mayang. Eh, apa sak pantangane lho? Aku nonton. Oh, nonton. Wah, aku. Kembaraku. Nggih, menika dipun putus menapa? Nggih. Kok kacang ta? Heh. Kene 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 kene. Heh. Enggak lho. Heh, iki lho. Napa lho? Disel mumpus. Kok kacang kok mumpus kacang. Monggo iki dawuh napa niki? Mbok menawi. Monggo monggo niki wonten cabi pengkemawon, Mbak. Niki Mbak Lala niki tugas e niki. Nggih, nggih. Boy, jenengan napa rambu? Lagu sing lagi ngetren. Aku mau sing huning monggo. Lagu sing sing murah. Lagu anyar rong iso, lagu lawas lali. Monggo. Langsung apa dibuka. Monggo Mas Putut dowo, monggo. Sinebut pahlawan putri
Mutiara Rabi Maju. Coba iki ngene Mas Butuh. Iki tak jaluk Mutiara supaya mendang. Oh, macak sinten mosok yang gendang. Lah ya kudu. Ayo coba ngendi wonten mawon. Iya. Nek amun entuk sak ajeng iki. Ora apa-apa. Salah lagi hukum kok. Sing dulu, sikile, silo po petetek. Ya ngawur wedok ngendang. Ampun silo. Ngendang apa? Kok kersane wis setimpuh mawon. Yo ngono. Kuwi silo nganti kelebon orang-orang nang silo. Orang-orang iki sampeyan kok. Orang-orang iki kuwi. Orang-orang iki. Orang-orang wis kaya gedhe iki. Iku pesik SD kok Mas. SD. Boten SD iki. PAUD, pesik PAUD. Kan nggih pesik PAUD. Pesik PAUD. Pesik PAUD kula. Nggih. Betul nggih. Tanggu ro asri huning. Iya. Keluarga bencana. Keluarga bencana lho. Kowe disepeleki karo si Dian lho. Lah, bapake dhuwur, buke dhuwur. Lah iki ora kowe. Ora kok keluarga bencana ki ora. Lah pripun? Keluarga tidak direncana. Oh, tidak direncana. Iya, sampun jak. Halah. Kowe ki arep piye-piye kowe disepeleki karo si Dian lho. Lho, arepke brip. Arep kasokne. Yo. Boten sampeyan. Yang kacau manut aku sih bayar kene kok pilih pundi si kira-kira yang dibacok ya bisa nek bacok pilih cek yang bacok kan hari ini nek babat nek babat karena yang iris mas nek ngekrek pilih cek ngekrek pilih nek bacok Nek baca piye? Nek baca piye? Ya, maksud iki berantek sing tragakno. Nek baca piye? Baca ngene. Baca. Nek babat, nek babat yo ngene babat. Nek ngekrek, Mas. Ngekrek yo ngene. Ngene apane? Sing dikekrek nyopo? Yo mbok kok ana depu ngene kok. Yo nek bodho-bodho nek ngekrek dudu ngene. Ngono. Ini kosong ini. Oh, Lautrae. Kowe kaya kudu ngekrek dia nek to, Cak. Mbok. Ki tengane jenengan kok. Lah jenengan mriki napa niku? Oh, gak. Jenengan ngekrek niku. Aku sampun ngono, usahaku debok kok. Jalan napa jalan mawon? Jalan piye? Kowe jalan piye? Nggih. Ayo. Nggih, Pak Martin ngekrek kula. Monggo. Oke, siap boten? Lah kowe jalan kok gedhe kowe. Lah aku karo ngadep. Lah mau ngeprak kowe. Ngeprak jejeg iki. Lah wong dhuwur wayahe. Wong sing ora duwe kok kok arep jejeg. Aku wedan. Aku sama wong sing terjun ke dhewe ora dingetane angel. Nek
Saya kita gamane cekel ket, gamane cekelen. Gaman iki cekelen. Gaman dicekel. Nek gantol piye, Cak? Gantol nopo riyen? Lho, sik. Wah, gakno. Upama gantol ngerat kates. Eh, wapane. Iki ngeten. Enak kok kates sing ngiringan iki. Kowe iki iki wite. Oh, wite. Lah iki kates nang kene ngono lho. Nang kene ibaratne ngono. Eh, nek iki godhong biasane. Iku protes to. Lah iya. Lah kok ora sing kates endi? Lah biasane kates endi? Lah godhong iki dhuwur. Nek iki sore godhong. Godhong sampe sore godhong. Wit. Wit lemah. Wis. Lu gak enak tekan ngomong gak enak. Katese rae lho. Ora enak. Ora enak opo katese. Kates susah ngendi? Lah gak ngono, Pak. Dong kate. Sing ngowah. Ben kira karo kates ora kira karo iki to. Durung ngowah. Iki bungkus. Kene gamane. Ben mboten kena hama. Kena rebut. Kowe iki napamu ning kono lho. Kok selesai. Kowe ora iso murih lho. Kowe. Hidup dan mati Anda di sini. Ditencang. Aku tekeknya to. Orang ngarani. Kok dicetak barengnya. Apa orang ngarani? Nah, jenar rumongsa gempun. Ayo, nyanyi. Gak bisa ngendang mutiara. Bisa mutiara, ayo. Iku sumandeng Roso ngurung muni kok tak tak coba sik tak bentar iki tak blung tak blung oh muni ngono lho tak tak opo kare gelen iki kare gelen tak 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 du tak du asono le yang nanya nanya ya ada serunya monggo mbak mutiara besi tapi mbak Dian oke ngomong ngekrei lali tuh iya cakun cak halo mbak Dian tuh oke ojong terus ke temi tuh buatan kula nak Dian temi pun buatan remen kula mbak seneng ya Dian cok Yeah.
seragam tapi restoran ini. Anu buat nanti demen mau, buat nanti garing. Ya, kita pun di terus ke lagu ya. Niki, sani niki, anu soalnya. Alhamdulillah berkah karena Mbah Senen sugeng rawuh dipun sekedhaken Mbah Senen saking sedherek rawuh nggih. Mbah Senen. Tapi niki wonten pengendang. Pengendang sinten? Putranipun Pak Kepala Desa Tanjojo. Putrane Pak Dole Kuncoro supaya ngendang. Oh, Mas Kuncoro. Kepiling ya. Pun Bapak Heli Kuncoro. Ngendang le. Mas Kuncoro monggo sing kuwi dhewe nek tase sekolah niku ya. Sekolah. Oh. Kayak kembaran lah karo sampeyan. Kita kembaran. Mas Kuncoro, jiwane ya jiwa budaya lah Mas Kuncoro. Oh, sing niku to? Nggih. Ganteng ya ramah. Lanang.
lagi. Gede dhuwur. Heeh, jos pokoke. Ketahe cukup kula gede ndase, Mas. Sing kene iku selama gede apa kok ya? Aku gede ndase, ndase. Ndase sing ngendi, Cok? Ndase iki lho, Pak. Terutama saya dah sebut dia. Kita jodoh ya kalau mutia. Kalau mutia. Kalau sangat ada pulau. Oh sangat ada pulau. Oh sangat ada pulau. Ini kodok kebak. Kalau muka jodoh. Ini ya, kita ini ya jodoh berkah kagumnya musibah kagum mas kae. Mas Bucoro. Nanti moro tua. Kowe iki kok iki wong galakno kowe kok banget. Rene. Gak juga menang wong. Ya ditebak. Sampun Mas Kuncoro? Nggih. Sampun. Pun mamandak ta pun. Mandak piye to? Jalane sampun kok. Oh ora wis rampung ae wong. Wiwit telu wong. Buka kedang. Buka tak buka. Tak tuntung ngono kok. Come on.
Tepuk tangan kagem Mas Kuncoro. Nggih, tepuk tangan untuk Mas Kuncoro. Putrane Pak Lurah sing iso neruske kabudayan Jawi. Nggih, matur suwun Mbak Mutiara. Nggih. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mama sumbang monggo sakulurku nyanyi barengan mriki Gusti Allah monggo Pak Bo Pak Bo kalau kancan bakalan dinggong tumpuk monggo Thank you.